Lah kowe apa roh soto? Apa? Soto roh kowe? Ya ngerti ta? Siti. Ngerti. Lah soto karo Siti bedane apa? Lah nek soto panganan nek Siti wong Wah, cah cengoh kowe iki omong. Lho, piye ta kowe iki kok iso Kabeh omongan? paut ya ngerti nek soto ki panganan Siti ki wong ki. Lah nek soto panganan nek Siti wong ki wis bener to. Ora. Soto ki panganan Siti bakule. Kabeh ning donya ya ngono kuwi. Lah apa bedane soto karo Siti? Nek soto ki mine putih. Nek soto ki mine putih. lah nek Siti Ya mbuh aku ya ora tak mudeng nak kuwi. oh parakmu mrono awe mesti ae lah kowe ngomong panganan kok iso ngomong ning aku lho Lah nyapa? kowe cerita bab panganan karo aku ya kalah to Endi? panganan apa sing dicokot malah nyokot Mbak, Dalem. lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh dikadali? Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Nyong hobine dodol. Dodol apa? Dodol tempe. Tempe. Ya, Rendah kolesterol. pasti itu pasti. Regane murah, sapa bae bisa tuku tempe. Murah. Khasiat utama tempe gue anak Anak apa? bisa ngelemesna barang sing kaku. Ngelemesnya barang sing kaku apa? Tempe bosok kae sing mandan mambu-mambu kepriwe kan gunjangan kangkung. Mesti kangkung. Sing lemes kangkung. Lah kangkung lah apa sih padane? Ya tak kira kangkung. Saya kira apa? Lan jenengan mulane angger dolan maring Cilacap menggonku njajal tempene nyong. Tempe sing tak dol nang nyong. Iso tempene. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing pentinge apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak temonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempak elek. Paling gaweanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Dek, dengar-dengar kamu pacaran sama suami orang ya? Iya, betul sekali. Kamu nggak takut kalau istrinya tahu? Heh, ngapain takut? Sama-sama makan nasi. Wow. Prinsipku cuma satu. Apa itu? Berani rebut, berani ribut. Ini parah ini. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iki selerae dhewe. Selera Besti, cuaca sekarang emang agak lain ya? Agak lain gimana maksudnya, Besti? Masa yang dijemur baju, yang kering dompet? Mau bikin KTP, Pak? Formulirnya diisi ya. Nama dan alamat ditulis, Pak? Iya, tulis yang jelas dan lengkap ya. Kalau jenis kelamin, Pak? Nggak usah, itu saya lihat saja.
Kau jawablah ini. Manusia diciptakan oleh Bapaknya. apa bapaknya? Manusia diciptakan oleh siapa? Bapaknya. Bapaknya. Jadi kau diciptakan siapa? Bapakku. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol kentuki. Ayo. Waru-waru doyong, Doyong manglung neng kali. ayu-ayu Sing moblong. ayu moblong kok merati. Sandal japit dudu bakia. Panggonane nyelempet rasane enak.